Adapun mau'izatul hasanah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ali Hasan Ahmad selaku pengasuh Pondok Pesantren Alawiyah Tanggung Prigel Gelagah Lamongan. Kepada beliau dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Anna Allah yatakarram alaina bisyifa'il ajil wal lutfi syamil wa yahulu bainana wa bainas sam was-sirsam wal birsam wal humma wal baros wal judan wa min sairil asqam bi hurmati sayyidina Muhammadin khairil anam wa bi barakati sayyidina al-Hasan wa akhihi wa jaddihi wa ummihi wa abihi ikfina syarra hadzal yaum wa ma yanzilu fihi ya kafi fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim wa tarzuquna jami'an al-afiyah ala hadhihi an-niyyah wa ila hadratin nabi sirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah jazilil ataya azimil fadli wal minnah alladhi ja'ala al-Qur'an hisnan li awliyaihi wa junnah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan takunu bihan nufusu mutma'innah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-ga'il fi hadithihi syarif khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a dinah. Wa ba'd fa ashabal fudala was su'ada, para sada wal habaib al ajilla, para masyayikh, para kiai al kurama, wa khussu bidzikri murabbil ma'ahid al muqarrabin al-akhfillah Al-Hafidh Romoki Haji Ibrahim Amari. Yang terhormat Bapak Muspika Kecamatan Lawang, ingkang sangat kami hormati para asatidil kiram, para bapak, para ibu, saha para sedherek sedaya, khususipun ibu bapak, ibu wali santri ingkang sangat kula mulyakaken. Alhamdulillah, dengan taufik serta hidayah Allah, kita pada siang hari ini bersama-sama bisa menggunakan kesempatan dan kesehatannya perlu menghadiri haflah khatmil Quran, wisudawan wisudawati, khatimin khatimat al-muqarrabin, sekaligus nyelameti wetone Al-Quran, nyelameti atas lahirnya Al-Quran yang keberapa sekarang, Pak?
Loh, ke-18 itu hafal di sini. Mulai Al-Quran lahir ila yaumina hadza. Sampai hari ini. Sudah berapa tahun? Nyelameti wetone Al-Quran. Nyelameti lahiri Al-Quran. Mulai Al-Quran lahir biyen ngantos tahun menika. Sampun pinten tahun, Pak? Pinten tahun? Loh. Boten kepireng ta, Pak? Insya Allah menawi boten lepat tahun menika memperingati lahirnya Al-Quran, nyelameti wetone Al-Quran yang ke 1454. Boten sanes mugi-mugi santriwan santri putri ingkang sampun dididik wonten pondok pesantren Tahfidzul Quran Putra Putri Al-Muqarrabin dadosa putra putri ingkang soleh solihah, dadosa putra putri ingkang Qur'ani, dadosa putra putri ingkang manfaat berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin Allahumma. Para binispoh, para bapak, para ibu, saha para sedherek-sedherek ingkang sangat kula mulyakaken. Kula lan panjenengan sampun sami-sami maklum, Pak, Bu. Bilih Al-Qur'an dipun turunaken dening Allah saking Loh Mahfud ila Baitil Izzah. Saking Loh Mahfud dateng langit dunya. Dipun turunaken dening Allah jumlatan wahidah. Bleng sak turun niki nggih, turune niki bleng jangkep 30 juz. Dipun turunaken dening Allah wonten lebete sasi Ramadan. Allah dawuh syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Al-Baqarah ayat 185. Di dalam bulan suci Ramadan ini ditegaskan lagi oleh Allah. Bulan Ramadan fi lailatin mubarakah, pada waktu malam yang penuh berkah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ad-Dukhan ayat 3. Malam yang penuh berkah ini ditegaskan lagi oleh Allah. Malam yang penuh berkah pada waktu turunnya Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Al-Qadr ayat 1. Pada waktu Al-Quran turun dari sama'id dunya, Al-Quran turun dari Baitul Izzah, diturunkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui Jibril, turun gal sekedik, gal titik, ayat demi ayat, menurut situasi dan kondisi peristiwa yang dihadapi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Rasul pertama Quran yang turun surat Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
wonten Gua Hira. Gua Hira niki Pak terletak wonten Jabal Nur. Nurul Quran wal Islam. Jabal Nur niki gunung cahaya Al-Quran dan cahaya Islam. Jabal Nur dukure 200 meter, Pak. Mudhun dari arah utara sekitar 50 meter, di sana ada sebuah gua yang disebut Gua Hira. Nuwun sewu, kula pada saat tahun 1979, Pak. Niki kula haji yang pertama. Alhamdulillah kula mendaki. Sekeco sampun citata sae pun. Enak. Kaya kula ambek sampean pada saat ziarah datang Sunan Muria. Pun enak, pun tatanan enak. Mulai dari dasar sampai Gua Hira, kula meniti niku 58 menit. Gak sampai sajam. Subhanallah, enten lebete gua niki, Pak. Hanya cukup orang duduk hanya orang 5. Dukure gua niki cukup. Nggih setinggi tiyang ngadeg. Luwih sak tebang itu. Wong sirah kula niku kula tebahi ngeten iki mepet. Pas madhep dateng telenge Ka'bah Al-Musyarrafah. Al-Quran badhe turun niki, Pak, menjelang turun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dipun operasi mbek Jibril. Ini operasi yang ketiga. Baginda Rasul niku dioperasi 4 kali. Operasi yang pertama ketika masih kanak-kanak, usia 3 tahun. Di bawah naungan Nyai Halimatus Sa'diyah. Ini operasi yang pertama. Operasi yang kedua ketika baginda Rasul usia 10 tahun. Menjelang remaja. Operasi yang ketiga ketika baginda Rasul usia 40 tahun. Menjelang menerima wahyu Al-Quran. Operasi yang terakhir, yang keempat, menjelang Isra wal Mi'raj. Baginda Rasul usia 52. Jadi sejak usia 3 tahun operasi pertama, usia 10 tahun operasi kedua, usia 40 tahun operasi ketiga, usia 52 tahun operasi keempat. Menjelang menerima wahyu di Gua Hira ini, Pak. Bareng dioperasi malaikat. Dadak maneh penggalene baginda Rasul niku sampun bersih, suci. Sahibul Maulid Simtud Duror. Oleh ndhawuhaken niku wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrih. Iki dawuh Sahib Maulid. Al-Qutub, Al-Ghauth, Al-Muhammadi, Al-Athari, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Siwun. 5 tahun yang lalu kula ziarah ngriko, Pak. 5 tahun yang lalu. Ziarah Hud, akhirnya kula keliling termasuk teng Siwun, teng makame Sahib Maulid. Guru kula nalika maringi pengantar dawuh Simtud Duror wa ma akhrajal amlak. Guru kula Al-Ustadzul Imam, Al-Hafid, Al-Musnid, Profesor Doktor, Al-Mursyid, Al-Qutub, Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih.
oleh maringi pengantar niku ngeten. Pada waktu baginda Rasul dioperasi dalam keadaan bersih, suci, tidak ada sedikit pun kotoran yang ada. Bahkan guru kula niku mari pengantar tiap detik. Mboten tiap saat. Tiap detik. Terus baginda Rasul meningkat, makin suci, makin bersih, makin suci, makin bersih, makin derajat sejak di dunia sampai nanti di akhirat. Abadal abidin wadah dahirin. Niki pengantare kula Malang. Ngantos guru kula Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih niku nyuwun sewu. Air bekas untuk memandikan jenazah Rasul. Terus saya nyeritakan masalah wama akhrajal amlak niku. Mboten enten toya sing mudhun nang bumi. Kabeh banyu bekase kanggo memandikan jenazah Rasul kabeh diserap oleh matahari. Dibawa ke ruang angkasa. Diterima oleh awan. Setelah kumpul di ruang angkasa lalu disebarkan ke seluruh dunia. Tiap-tiap bumi yang ketetesan air ini, ngaten dawuh Habib Abdullah Balfaqih. Tiap-tiap bumi yang ketetesan air ini nantinya akan jadi masjid. Malang ini berapa ribu masjid yang ada di Kabupaten Malang. Kabeh pernah ketetesan bekas air jenazah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para binispuh, para bapak, saha para sedherek-sedherek ingkang sangat kula mulyakaken. Ingkang kaping kalih Al-Qur'an niku aneh. Al-Qur'an niku aneh. Mempunyai maziyah, mempunyai keistimewaan yang tidak dimiliki oleh kitab-kitab samawi yang lain. Jenengan-jenengan. Kalimah iku rodok semrawut. Al-Qur'an. Kadang-kadang balak-balik. Innallaha khabirun bima ta'malun. Kadang-kadang diwalik. Bima ta'maluna khabir. Balak-balik. Sering kathah ngeten. Kalimatnya rodok semrawut, kadang-kadang balak-balik. Tapi senajan kaya ngoten, Pak. Janjine Allah. Al-Qur'an mudah dihafalkan. Ini mazhanya Al-Qur'an. Tidak sama dengan kitab-kitab samawi yang lain. Nyuwun sewu. Sejak zaman para sahabat, para tabi'in, ulama salaf, ulama kholaf, sampai santri-santri ila yaumina hadza. Berbondong-bondong ngapalaken Al-Qur'an. Kuatah sangat ingkang hafal Qur'an. 10 tahun yang lalu, Pak. Sa Indonesia niki 2.500.000 lebih sedikit. Baru-baru ini 10 juta anak-anak Indonesia sudah hafal Quran. Bahkan sekarang ini lagi ngetren. Anak-anak Indonesia berbondong-bondong sama-sama menghafalkan Al-Quran. Apalagi setelah pendidikan keluar, pendidikan ke Madinah, pendidikan ke Mekah, Hijaz, pendidikan ke Yaman, dengan syarat anak harus hafal, ngetren banget. Luar biasa anak-anak kita sama.
Lain dengan kitab samawi yang lain. Nah, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Angel diapalno, gak ono wong iso ngapalno. Sampai Nabi Uzair iku apal kitab Taurat. Nah. Pompane kitab sing gak kena diapalno nih. Dademane ono nabi kok apal kitab Taurat, namine Nabi Uzair. Ribut wong Yahudi. Bahkan mereka orang-orang Yahudi sami muni waqalatil yahudu Uzai. Saking angele diapalno sampai ana Nabi Uzair apal Quran dianggap iku anake Allah. Saking angele. Mila dawuh ulama-ulama salaf ini ana kitab karangan kitab kok gampang diapalno. Iku nuduno manfaati ilmu ni kitab. Mila kabeh pondok pesantren pasti mengajar kitab-kitab yang mudah dihafalkan. Adapun yang lain itu hanya penyempurnaan. Yang pokok boten kabeh kitab sing gampang diapalno. Iku tandane, iku alamate manfaat ilmu ni kitab. Nyuwun sewu Pak, Bu. Sekitar tahun 1300 Hijrah. Enten Makkah Al-Mukarramah niku enten seorang ulama Allamah Al-Kashif karismatik. Niku Sayyid Umar bin Muhammad Syato Al-Makki. Sayyid Umar bin Muhammad Syato Al-Makki niki kakang sepune, kakang tertuanya Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Syato Al-Makki. Sing aran kitab I'anatut Hasyai Mu'in. Sing aran ku adik ini Sayyid Umar. Namanya Abu Bakar bin Muhammad. Lah, Sayyid Umar bin Muhammad Syato niki, Pak, moh mulang kitab gede-gede niku mboten purun. Kitab Ali-Tali, Jurumiyah, sing diwucalaken niku. Jurumiyah, Mabadik Fikiyah. Tapi kabeh kitab sing diulangno piyambake niku pun hafal. Dadi nek mulang, nek balah mboten tau atik nyeho kitab. Akhirnya digandengi ambek Syekhul Islam Mufti Syafi'iyah di Makkah Al-Mukarramah As-Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan Al-Jilani Al-Hasani Al-Makki. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini gurune macan-macan Jawa yang ada di sana. Termasuk Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, Mbah Mahfud Termas, iku kabeh nyecep ilmu Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Anehnya nih, kabeh sing disebut kiai temenan. Ada ono kiai enten. Kabeh sing disebut kiai temenan, ulama temenan, iku mesti tau nyecep ilmune wong loro ni. Sayyid Umar Syato ambek Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Selama wong nduk Mekah, mukim nduk Mekah, kok gak tau nyecep ambek ilmune wong loro nyuwun sewu nak. Gak ono sing dadi ulama temenan. Sing dawuh ngeten iki almarhum almafurlah Mbah Kiai Haji Maimun Zubair Sarang. Para binispuh, para bapak, para ibu, saha para sedherek-sedherek ingkang sanget kula mulyakaken, ingkang terakhir Pak nggih. Kula lan panjenengan sampun sami-sami maklum. Bilih at-tarbiyah wa ta'lim, pendidikan dan pengajaran
iku nikapan jirine wong Islam gak padha ambek wong barat. Kenapa jere wong barat? Jere wong barat niku ngene nak. Didik anak iku dimulai sejak anak lahir cenger. Ngono nek jere wong barat. Mila jenengan pirsani kula mboten ngilokno Bu, mboten. Kula namung cerita. Di rumah sakit bersalin milik Nasoro, nuwun sewu. Kalau ada bayi lahir, pastor yang bertugas di rumah sakit itu langsung datang membawa salib. Salib ini jedhokno nggone ngarepe raine bayi ngeten. Didik bayi, badane lahir cenger, diliwatno mata. Diliwatno mata. Lah, menawi Islam mboten. Didik bayi iku dimulai sejak jabang bayi didalamkan. Kongkone wis lahir cenger, gak liwat mata tapi liwat diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa, diwacana Al-Qadar kuping liwat kuping, tidak liwat mata. Ini menurut Islam. Lah, dimulai sejak dalam kandungan, mila wong tua-tua biyen nak. Tepak hamil, nek tepak bobot diwacana surat Maryam. Diwacana surat Yusuf. Malah kiai-kiai sepuh niku dawuh ngeten. Nek kapan wis bobot 9 bulan wayahe babaran. Niku diperintah maosaken akhire surat At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. 2 ayat terakhir. Perintah kiai-kiai sepuh oleh macana surat At-Taubah iku ambek lus-lus weteng ngisore udel. Semrap ta nak? Apa kok guyu kowe? Mbek lus weteng ngisore udel. Laqad ja'akum. Ngoten perintah kiai sepuh. Cuma kula pesen nak. Ojo mengisor-mengisor. Bahaya nih enggak. Nah, biyen ngeten iki jelokno, Bu. Ada pengaruhnya apa? Jabang bayi masih ada dalam kandungan. Mengapa dibacakan surat Yusuf? Mengapa dibacakan surat Maryam? Mengapa dibacakan akhirnya surat biyen jelokno ngeten iki, Bu. Tak saiki lah ani. Kabeh mantuk. Biyen olok-olok saiki mantuk. Setelah di Perancis, Pak, Bu, ada pernah mengadakan observasi pendidikan di Perancis. Dicoba jabang bayi yang ada dalam kandungan itu diwuruk bahasa Inggris. Dibacakan bahasa Inggris. Allahu Akbar. Ternyata jabang bayi ini setelah lahir, kecerdasannya di dalam bahasa Inggris 10 kali lipat daripada jabang bayi yang sama sekali tidak pernah mendengar bahasa. Alangkah hebatnya. Alangkah. Kalau kita umat Islam, jabang bayi yang ada di dalam kandungan sudah kita wuruk, sudah kita bacakan. Yakin dengan bukti yang dipraktekkan oleh Perancis niki. Jabang bayi nanti kecerdasannya di dalam Al-Qur'an 10 kali lipat daripada jabang bayi yang sama sekali tidak pernah mendengar Nyuwun sewu, Pak. Lah, nek kapan didik bayi niku dimulai teko dalam pada waktu dalam kandungan. Berapa bulan dan berapa tahun masa pendidikannya.
menurut dalil istiqra'i Imam Syafi'i, Bu, sampai merupakan keluar kaidah fiqhiyah. Menurut Imam Syafi'i, aqallul hamli sittatu asyurin. Titik-titik bobotan iku 6 wulan. Iku 6 wulan. Wa ghalibuhu tis'atu asyurin. Dene kapra-kaprai bobotan iku 9 wulan. Wa aktsaruhu arba'u sinin. Akeh-akeh bobotan 4 tahun. Tahu kepireng sampean nak, ana wong bobot 4 tahun baru nembe lahir. Nate pireng. Ini enten Jawa ra diangel. Kula mireng niku ana 2 tahun ana, 13 wulan ana, 18 wulan ana. Malah sing 2 tahun setengah enten. Syekh Hasan 2 tahun setengah. Sing 4 tahun niku mboten mireng. Tapi manakib para ulama, manakib para aulia di daerah Arab sana, Pak. Allah kuatah banget lahir usia 4 termasuk kama waqa ali nafsil Imam Syafi'i rahimahullah, termasuk Imam Syafi'i piyambak lahir dalam kandungan usia 4 tahun. Wong panjenengan Imam Syafi'i niku bayi keramat. Menawi kula mbek panjenengan kapan ningali nasabe nggih min jihatil ab. Muhammad niku Imam Syafi'i. Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i. Lah Syafi'i niki lho, mulane disebut Imam Syafi'i. Teko canggahe sing arani Syafi'i. Lah nasabe Imam Syafi'i niki gandeng ambek nasabe Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam enten babuyute sing anamine Sayyid Abdi Manaf. Dadi Kanjeng Nabi ambek Imam Syafi'i niku sanasab kumpul enten Sayyid Abdi Manaf. Wa amma min jihatil dene saking arah ibu Imam Syafi'i iku turun 7 teko Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i niku Muhammad bin Fatimah binti Abdullah bin Hasan bin Al-Husain As-Sibti. Tapi niki sampun mungkorit. Silsilah niki pun mungkorit. Husain As-Sibti bin Fatimah Az-Zahra Il-Batul binti Rasulillah Sayyidil turun 7. Nek teko ibuke turun 7 nang Kanjeng Nabi, nek teko ramane kumpul enten Sayyid Abdi Manaf. Nang bayi keramat. Pada saat niku, Pak, ibuke Nyai Fatimah, ibuke Imam Syafi'i nalika mbobot sampai 4 tahun niku ajri, Pak. Akhirnya dipun paringi bisyarat dening Allah. Dipun paringi kabar gembira dening Allah, prasane Nyai Fatimah niku mimpi, Pak. Wetenge niki mbledok. Bareng wetenge niki mbledok, dadak meneh metu lentange, metu bintange munggah. Munggah nang ruang angkasa. Bareng sampun notok, akhirnya bintang niki ambyar pecah, madangi seluruh jagat. Madangi saja dawe ulama-ulama ahli takbir pada zaman itu, Pak. Nyai Fatimah, sampean pun susah, ipen sampean niku Nyai Fatimah, insyaallah bayi sing sampean kandung niki benjing ilmune bakal gemelar seluruh dun. Sampean tingali nalika lunga haji. Sampean tingali nalika kula mbek sampean umroh, Pak. Lho, madzhab papat niki lho kabeh kanggo madzhab Hanafi, madzhab Maliki, madzhab Syafi'i, madzhab Hambali, tapi yang mayoritas adalah madzhab khususnya di Indonesia, khusus di tanah sebab kitab yang dikempit oleh Sunan Ampel
berangkat dari Kamboja mendarat ke Tuban, masuk Troloyo, masuk Mojopahit, sampai kembali ke Ampel Dento Surabaya. Kitab sing dikempit Sunan Ampel niki Quran ambek Tuhfatul Muhtaj. Kitab Tuhfatul Muhtaj niku Pak kitab fikih mazhab Syafi'i karangane Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Mulane mboten heran kabeh kiai pondok pesantren satana Jawa kabeh mazhabnya mazhab Wong Sunan Ampel ambek Ibnu Hajar Al-Haytami niku sak liting, Pak. Sak liting. Lha niku sampai sik rupa sik dereng dicetak kitab niki. Sik rupa manuskrip niku tulisan tangan digawa, dikempit ambek Sunan Ampel. Teng riku niku sehingga menyebarkan mazhab Syafi'i khususnya di Tanah Jah. Ya Allah Pak, ternyata opo sing dadi ipeni ibu Imam Syafi'i Nyai Fatimah kala wau. Imam Syafi'i niki lahir. Rungokno nak. Umur 7 tahun apal Quran. Sampeyan umur pinten nak? Lah kok Gus? Aja ndilek ngarep madhur ini. Umur 7 tahun Imam Syafi'i niku sampun apal Quran. Umur 10 tahun sampun apal kitab hadis gurune nggih niku kitab Al-Muwatta. Karangan Imam Malik. Umur 15 tahun sampun menduduki menjabat mufti Hijaz, mufti Mekah. Umur 15 ya Allah, 7 tahun apal Quran, 10 tahun apal kitab Muwatta. 15 tahun sudah menjadi mufti. Nggih, emper Bu. Leres Bu. Wong panjenengan Nyai Fatimah niku apal Quran, dadi ngemban anak maos, ngiringi anak maos, nyusoni anak maos, nenuru anak maos. Dadi kok umpama lahir mulai ngomong lho, wis ngomong Quran, wajar. Krana ibuke apal. Nah ini ibu kula ambek sama nak gak. Lah karo wis gak apal Quran, ngemban anak menyanyi. Ngiringi anak menyanyi, nenuru anak apa-apanya dong kok kaya apa kok. Nah kadang-kadang gayai kayak guru matematika. 1 ditambah 1 padahal guru matematika. Nyuwun sewu. Gak heran. Karena ibu ini terus ngemban menyanyi, nenuru menyanyi, nyusoni menyanyi, meneh-meneh gede, pinter karau. Ayo balik. Sampeyan delok wong tuwa-tuwa biyen, kula seling kula. Sing gak apal Quran, ngoten niku kapan nenuru anak, ngemban anak, ngiringi anak. Ngoten niku kapan gak maca selawat, ya di eling kula. Jimban. Allahumma sholli ala ngono nak biyen wong tuwa sing gak apal Quran. Lah, nek kapan gak maca selawat, ya maca zikir. La ilaha illallah. Kenang nggih? La ilaha illallah. Ngono wong tuwa biyen sing gak apal Quran oleh ngemban anak, nyusoni anak, ngiringi anak, nenuru anak, nek kapan gak maca selawat, ya nggih. Ayo belajar balik. Ayo belajar balik niru wong tua. Sampai Kirangan itu Malang. Ini nggone Lamongan sampai Gresik, Pak. Iku ana kudangan anak sing unine niku ngeten. Sluku batoke. Lho, ana itu Malang ya. Lho, nyatane iso. Berarti ana. Lamongan ku ya ngono,
Gresik ya ana ngono. Ternyata Malang juga ada. Nggih mboten? Kula niku gak trima, Pak. Iki lho kok ana kalimat ngene iki apa iki? Setelah kula pelajari, subhanallah, ternyata kalimat kudangane anak niku sumbere ajarane Sayyid Ahmad Rahmatullah Sunan Ampel Suro disampaikan datang Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga jika ngeniderno nang tanah termasuk Malang. Kalimat ini, Pak, aslinya bahasa Arab. Ngeten, aslinya salaka bako. Bakoi la ilaha. Wong panjenengan sing lir ana ku cangkem Jawa, sing ngrungokno kupingi kuping. Dadi salaka bako dadi seluku bakoi la ilaha illallah dadi batoi ila awas muni ila lumali sampean. Cocok ambek perintah baginda Rasul. Idza as-sahabi allimu la ilaha ingkang paling akhir, Pak. Anak-anak sampean kedah bangga, Nak. Guru sampean Al-Hafidz Al-Akhwilah Romo Kiai Ibrahim Amarini. Menawi kula pelajari silsilah Qur'ani. Iku min jihatin wahidah. Sing kula tingali namung min jihatin wahidah. Guru kula niki, guru kula sampean niki, Nak. Sanad keguruane ngantos Kanjeng Nabi niku 31 guru. Bangga sampean. Ana sanad dukur ngeten niku. Saking Mbah Kiai Ibrahim, nggih, ngantos Kanjeng Nabi niku ketemu 31 guru. Guru 31 niki, Pak, Bu, sing mripate wuta kabeh 6. Wuta kecil. Imam Asim wuta malak mulang Quran sampai 54 tahun. Gurune Imam Asim, Imam Abdullah, nggih, Abdullah bin Habib As-Sulami mulang Al-Quran 40 tahun. Nggih wuta, murid wuta, gurune wuta, Imam Asim wuta, gurune nggih wuta, tapi sampai deres Quran, ngucal Al-Quran, Al-Muqri lamine 40 tahun niku sing As-Sulami, lajeng sing Imam Asim 54 diterusaken ambek anak kuwalone Imam Hafiz. Niku murid lan dadi anak kuwalon ambek Imam Asim. Imam Hafiz terus. Imam Hafiz mudhun nanggone muride Imam Ubaid, nggih, Ubaid bin As-Sabah An-Nahsyali Al-Kufi. Dadi sampean sanad ingkang saking nggih panjenenganipun Al-Akhwilah Kiai Haji Ibrahim Amarini niki lintang niki. Pertama kali ingkang beto teng tanah Jawa sanad niki, Nak. Niku Wali Songo. Sanad saking Hadramaut Yaman Selatan. Ini sanad yang dibawa oleh Wali 9. Lah, pada abad-abad akhir ini, Umdatul Mukri'in Bijawa Al-Wasatiyah, pusat Al-Quran nggone Jawa Tengah, ikut dikumandangkan oleh Syekhul Hufad Asy-Syekh Munawwir bin Abdullah Ar-Rasyad bin Hasan Basri Al-Jogjawi. Ingkang setunggalipun Umdatul Mukri'in Bijawa Asy-Syarqiyah, Jawa Timure.
Syekhul Hufat Asy-Syekh Munawwar. Jadi sing Jogja Munawwir, sing Jawa Timur Sedayu Munawwar. Munawwar bin Nur bin Abdullah As-Sidawi. Wong kula niku ana tulisan As-Sidawi niku bingung, Pak. Oh, ya As-Sidawi. Wong kula pertama semerap niku saking Yasin Mekah. Ternyata ya Allah, jadi As-Sidawi iki sedah. Nek ae Jogjawi kula wis gak heran. Iya paham kula wis. Jadi sing enten Jawa Tengah akhir-akhir abad niki, sing saking Jawa Tengah nggih niku Mbah Kiai Munawwir, sing enten Jawa Timur Mbah Kiai Munawwar, sing kumpul ngaji nduk Mekah 8 tahun. Hebat, wong loro niki hebat. Akhirnya mandap. Datang Mbah Mufid, mandap datang Mbah Abdul Qadir bin Munawwir, mandap datang Mbah Mufid, mandap datang Mbah Ibrahim Ama. Nah, saking Syekhul Hufat kekali kala wau, Pak, saking Syekh Abdul Karim bin Umar Al-Badri. Syekh Abdul Karim bin Umar saking gurune Syekh Ismail Bastin. Kula waca singkat-singkat ae. Sampun kula tulis nama lengkapnya, bahkan manakibnya pun kula tulis lengkap pun. Syekh Ismail Bastin iki saking gurune nggih niku Syekh Ahmad Ar-Rasyidi. Syekh Ahmad Ar-Rasyidi saking gurune nggih niku Syekh Mustafa Al-Azmiri. Syekh Mustafa Al-Azmiri saking gurune nggih niku Syekh Hijazi Muhammad Al-Wahid. Syekh Hijazi saking gurune nggih niku Syekh Ali Al-Mansuri. Syekh Ali Al-Mansuri saking gurune nggih niku Syekh Sultan Al-Mazzahi Al-Misri. Sultan Al-Mazzahi Al-Misri niki saking gurune nggih niku nyuwun sewu niki. Saifuddin Al-Fadholi Ad-Dorir Wuto, iki mulai guru wuton. Saifuddin Al-Fadholi saking gurune Syekh Syahadah Al-Yamani. Syekh Syahadah Al-Yamani saking gurune Syekh Nasiruddin At-Tablawi. Syekh Nasiruddin At-Tablawi saking gurune Syekh Zakaria Al-Ansari. Syekh Zakaria Al-Ansari saking gurune Syekh Ahmad Al-Asyuti. Syekh Ahmad Al-Asyuti saking gurune Al-Imam Bahjatul Qurra Muhammad bin Muhammad Ibnul Jazari. Kumpule sanad niki, Pak, sing hebat niku Imam Ibnul Jazari. Sampai kabeh sanati qiraah. Baik itu qiraah sab'ah, baik itu qiraah asyarah, baik itu qiraah arba'ata asyar, baik itu qiraah syaddah, baik itu qiraah mutawatirah, kumpul di dalam sanad Ibnul Jazari. Ibnul Jazari niki, Pak, enggak ada karangan kitab qiraah namanya An-Nasr. Sampai piyambake dawuh ngeten. Hadza isnadun lam yujad fid dunya. Iki lho sanad Qur'anku iki gak ono nggone donya sing madani. Piye lho, Nak? Saman kedah syukur datang Allah dene napa lintang panjenenganipun Rama Ki Haji Ibrahim Amari sampean saged munggah nang Ibnul Jazari. Imam Ibnul Jazari niki, Pak, saking gurune Al-Imam Abdurrahman Al-Wasiti. Abdurrahman Al-Wasiti panjenengan saking gurune Al-Imam Muhammad Asy-Syahir Bisaih Al-Misri. Muhammad Asy-Syahir Bisaih Al-Misri saking gurune Al-Imam Ali Al-Abbasi Ad-Dorir. Ini yang wuto kedua. Piyambake saking gurune Imam Qasim Asy-Syatibi Ad-Dorir. Wuto yang ketiga. Imam Syatibi wuto, muridé ya wuto.
Ali Al-Basi murid Satibi wuta. Imam Satibi ini nggih wuta ya. Imam Satibi niki sing gadah karangan kitab qiraah namine Khirzul Amani wa Wajhut Tahani. Imam Satibi niki saking gurune nyuwun sewu. Imam Ibnu Hudail Al-Andalus. Imam Ibnu Hudail Al-Andalusi saking gurune Sayyid Sulaiman Al-Andalus. Sulaiman Al-Andalus ini ngarang kitab qiraah sing judule niku Al-Bayan Al-Jami' Ulumil Quran. Jumlah ini ku 300 juz. Nerangno bab qiraat tok niku lho, Pak. Kitab niku sampai 300 juz. Karangane sapa? Karangane ngene niku Syekh Sulaiman Syekh Sulaiman Al-Andalusi piyambake saking gurune Syekh Utsman bin Said Ad-Dani. Sing ngarang kitab qiraah At-Taisir. Syekh Ad-Dani piyambake saking gurune nggih niku Al-Imam Thahir Ibnu Ghalbun Al-Halabi. Thahir Ibnu Ghalbun Al-Halabi piyambake saking gurune Ali Al-Khawjani. Ali Al-Khawjani piyambake saking gurune nggih niku Ahmad Ibnul Fairuzan Al-Usnani. Ibnul Fairuzan Al-Usnani piyambake saking gurune Al-Imam Ubaid bin As-Sabah An-Nahsyili Al-Kufi. Ubaid saking gurune Imam Hafiz bin Sulaiman Al-Kufi. Imam Hafiz saking bapak kuwalone lan gurune Imam Asim bin Abin Najud Al-Kufi. Imam Asim saking Imam Abdullah bin Habib As-Sulami. Abdullah bin Habib As-Sulami saking gurune 5 sahabat. Bangga sampean. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Ubay bin Ka'ab, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Zaid bin Thabit. Sahabat ini yang ingkang dados gurune Al-Imam Abdullah bin Habib As-Sulami Al-Kufi sing mripate wuta mulang Quran 40 tahun Masjid Kufah kala. Sahabat 5 niki saking baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Mur baginda Rasul an Sayyidina Jibril Al-Amin. Sayyidina Jibril saking Allah Rabbul Jalla Thana'uh wa taqaddasat asma'uh. Al-Fatihah. Makatanlah sekedar ingkang saged kula aturaken saderenge nyuwun ngapunten. Pirang langkung pun nyuwun agung pun pangapunten. Akhiripun hadanallah lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mohon dengan segala hormat kepada Al-Mukarram Kiai Haji Ali Hasan Ahmad untuk membacakan doa. Saderenge kula doa bersama, Pak. Jenengan kula jak maos ya Rabbi bil Mustafa ping 3 ngoten purun. Kula nalika taun 73, kula niku ngaji nggone Wali Abdal Pasuruan. Almarhum al-Maghfurlah Bagi Hamid bin Abdullah Basyaiban Pasuruan. Taun 73. Kula namung ngaji burdah ambek ngaji Syarah Hiratibul Haddad. Namung niku tok.
Apa jenengan dawuh qasidah al-burda? Monggo. Bener. Apa sampean dawuh qasidah al-bur'ah? Monggo. Bener. Bener. Ini cara Malang. Ini ngarani napa nak? Qasidah al-burda napa al-bur'ah? Betul. Al-burda niku maknane selimut lorek. Apa kok jarani qasidah al-burda? Sebab Imam Busiri dikemuli selimut lorek ambek Kanjeng. Mulane qasidah kok disebut qasidah al-burda oleh Imam Busiri dikemuli Kanjeng Nabi selimut lorek. Ugi disebut qasidah al-bur'ah. Qasidah kesembuhan. Gara-gara Imam Busiri dikemuli Kanjeng Nabi selimut lorek, kabeh penyakite, buta matanya, sampai napa? Sampai lumpuh awake, kabeh sembuh total. Gara-gara dikemuli Kanjeng Nabi selimut, mulane disebut qasidatul bur'ah. Monggo, apa sampeyan nyebut qasidatul burdah, ngamek selimut loreke, apa sampeyan nyebut qasidatul bur'ah, ngamek warase dawuh Mbah Hamid ngeten Bu. Nek tebak maos ya Rabbi bil Mustafa. Pas balik maka kerenteken diluk apa sing dadi tujuanmu atur nang Allah. Iku sa'atul ijabah. Ngoten guru kula Wali Abdal Pasuruan. Mila mangke Pak, kula yakin wong sakmeniki niki susah atine mboten padha nggih ya. Ayo bareng kali. Kula riyen nak nggih. Kula waos mungkin sareng-sareng ping 3 mawon ya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi amin ya Allah amin ya Allah ma madha ya wasi'al karami waghfir ilahi likul lil muslimina bima yatsluhu fil masjidil aqsa wa fil harami ya Rabbi bil Mustafa Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi maqasidana amin ya Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al karam bijahi man baituhu fi taibatin haramun wa ismuhu qasamun min azamil qasami ya Rabbi bil Mustafa Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi amin ya Allah amin ya Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma bisirril hasan wa akhihi wa jaddihi wa ummihi
وأبيه اكفنا شر هذا اليوم وما ينزل عليه يا كافي فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من السم والسرسم والبرسم والحمى والبرص والجذم ومن سائر الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh.